digawe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas No, Ada udah sama. oh, Arab mau apa ya malah? Iya. Tak medene cak Dijak anu Mas, dijak menyok karo bojone. Arep nggo gawe jajan bodo pemirsa iki. Gawe keripik menyok. Gawe keripik menyok. Pakai HP nih. Yo, kamerane kok buruk banget ini. HP ini try video ganti. Yo sok dengakno ora rezeki tak ganti HP sing luwih jernih. HP ini kudu HP anu. Iki bari karo ini. Gak usah. Iki bocah cocok. Cocok ini lah. Ora aman yo. Tak kei jarak Jauh. Si nenek bo loyo ra iso ngajak. Loyo. wis pemirsa iki karo Mbak Ti arep mek menyok ning kali desa iki wonge. Wedok-wedok sebenarnya. Tapi ning kene. Gak tegel ning kulon kono iki. Iki bakal dienggo gawe keripik pemirsa. Keripik. Keripik ambil apa deh? Lah karena saya nak gawe lah. Pengen yo wis mendekati lebaran iki pemirsa. Tidak tidak. Oh, usah. Tuh. Kira ning ngri kene ya, Dik. Yo, numpak motor ngono lho. Jurine material. Yo Jurine material. tak karo to weh. Sing ning kulon ki lho. Lapang nol. Kenal enggak? Nah, kayak Mbak Siti nih wis teko cret. Panggilnya Mas Lo ya, Mbak. Iya lah, sampai suami istri ya solid ya tinggal kentenan. Iya, Pak, saya klambi tentara. Apa brimob apa tentara ya? Oh, pokoknya pramuka kan. Oh, pramuka. Wis pemirsa kok tak video no menyoke nek sing gedhe ora ide. Alah, banyak gede kita kan dapat pokan. Ndawi gua antar. Iki lho pemirsa tak gawakno iki lho pemirsa iki alat gawe jabet menyok. Nah, iya gede. Tenagane marai kecil iki wong wedok. Tak boleh es ya. Wis pemirsa tak lanjut ku tak done menyoke desa. Sampai iki. Aku penak. Iya iya. Pemirsa dalane menuju menyok. Iki Mbak Ti sobat. Lah iki selepan Mbak Ti ya jaman biyen iki kok wis Selepan sakan. ora kanggo iki pemirsa dan iki enek gawe bong. Toko bangunan. Iki jalane menuju ndi Mbak Ti jalane? Ini pemirsa ini mau melewati alas rimba, alas jati pemirsa ini. Jati ini yakin Mbak Tia. Jati ini siapa Mbak Tia? Oh, ini Pak Carek pemirsa ini. Terus, Nyetan. Kalau iki jalannya wakai pemirsa ini. Oh, baru tukang jati ini. Oh, kita Mbak Tia. ini kok jadi nomor 1. Oke, ini sudah sampai pemirsa. Ini menyoknya sak meneh pemirsa. Lagi enak alatnya Mbak Ti. Oh, gawe jabet nah ya. Niki aku gue topi ini pemirsa. Powanaster. Bojonegoro iki paling panas Mbak Ti ya. Panas banget pemirsa. Cuacane sedino ndek mau. Di Mbak Ti sing gede. Di sing gede. Wah, gede pemirsa. Ya. Pemirsa. Iki jurang apa Mbak Ti samping iki? Jurang kan mana? Lemahnya dijal. Oh. Sik Mbak Ti. Oh, lagi rene iki pemirsa suwi banget iki. Nandiri anu kering. Sini kan pisang. Di. Ini pemirsa iki. Oh, nggo pasir gitu Mbak Ti.
Kok jurang ngono pemirsa iki. Ha iki enek sumur bor. Iki sumber Oke. kaji. Sumur bakaji. Ngarep omah iki. Iya. Oh iki nggone ngarep omah pemirsa dadine nek nandur apa-apa. Kayak nek kata piring gak tuh. Ya iso ngene apa ini. Nah, iki pemirsa. Tak congkelane karo Mbak Siti. Mbak Ti tak mek taline mau keri kono. Sip pemirsa yo. Sip. Panas pemirsa iki cuacane. Bojonegoro mari yo. Akeh minyake dadi ini panas. Ngoper apa? Ngene iki Jawa ya ngene iki lah enake. Ning tani. Menyok, jagung. Buat pemirsa yang di kota-kota kalau mau menyaksikan desa di channelnya 2R. Ya anu wong desa-desa tok-tok. Kuat ora iki pemirsa iki. Kurang tapi tak pernah den pas pat-pat ngono ki to. Kurang dulu tali. Orang kok tapi bahasa iki kok. Ki latihan anu lah. Ini kok ya nak, tapi gak tahu ya. Iya. Aku mau yo anu. Coba video. Wah, bunder-bunder mata. Mata pemirsa iki menyoke. Dene pemirsa iki menyoke. Menyok Jawa iki pemirsa. Super. Menyok. Super berarti menyoke. Buat Ki. keripik nih besok. Buat keripik, buat cemilan lebaran pemirsa. Oh, lo tahu ganti lemah. Menyoknya super berarti. Iya tuh. Iki nek ngarani daerah Bojonegoro dan sekitarnya iki menyok pemirsa. Jadi ini wong Jawa Tengah kono jarang ngerti Mbak Ti menyok kuwi apa. Jirene tela apa? Tela jabut. Ubi atau singkong lah. Duh pemirsa Bahasa bahasa tela jabut. bahasa Nak sing bahasane nggone sampean apa iki? lambat. Oh. Super iki. Gawat gede. Petak dane sak berarti. Wis pemirsa iki. Nyokin serta dina bisa digawe apa-apa. Selagi awake gak awang-awangan. Heeh. Dan ini wis rondo iya pemirsa ndik mau panas banget tok. Ayo nek tekan ngono golek yuk-yuk. Pemirsa tak asli ini. Kalau gini pemirsa wis mulai gawe-gawenan dhewe porong iki. Jajan Wae. foto. Wae. Jadi besok punya desa. Ya nek kena loro telu lah hak. Mana iki tak meneh gedene pemirsa lho. Murah banget berarti anak saya gedene ya. Aku tau ora kene gede-gede ke urip sih. Wis standar lah ya. Tapi aku di biyen nek meriang ya, Mbak Ti. Senengane takon gedhekno iki. Ini sekarang lombok itu Mbak Ti ada. Iya, tenan. Iya nek tanduran lombok nek tanduran apa-apa kuwi. Aku datang itu enggak mengenai. Ya, tapi kalau digoda aku gak medeng. Iya. Ini dikripe enak, Mbak. Iya. Ini apa? Tak lengkap. Ini kok awate
Alat sapa Mbak Ti? Mbak. Lah dene mbok dianu mbok urung. Dikian penggawekno iku komalasi akono. Wis sentang nek. Sentang nek. Wong dieng iki Mbak Ti. Dieng. Emas dieng kono. Karo mbok kan kok takoki aku ae jenegore ra ro apa takoki. Angkate lho kan. Pernah taruh ini lho ini. Iya lho. Panganan ini ada lebih tapi kita kan gaya sih kan jelasin Pun pemirsa sing cok iki. Ketok para Mbak Ti jabete mah. dia jelasin Dan iki ketuaan pemirsa. coba cingin Rasane gede. Tapi wis rada bosok, wis suwi banget Mbak Ti iki. iya sakjane kan dek 3 mundur di ben kayak kita beli Ha iki lho pemirsa, lae sak iki. Ki digawe sesuk Mbak Ti ya. Digawe ini sesuk pemirsa iki soalnya wis ya ini tinggal menu buka puasa ini ya arep gawe menu buka puasa dadi ini sesuk-esuk mulai gawe keripik. aja Ya, terus setiwak iki wis dadi wake iki. Dodol keripik ketoke wis langka Mbak Ti. makanya ini kayak bubuk Iki akeh to? kuntina nama mitri ya jadi Yo. Siap diadai. ibu itu sama anak orang ya orang apa malah kecil memang Berarti nek dipin ki nganu bareng Mbak Ti. Gawe apa nek alam? Jagung ngono iki. belum urung Nggih marneng pemirsa biasane kas kene iki marneng. Ambek keripik iki gawe-gawe. biasanya nak usum kacang sinan kan duwe iki kok Kacang cinone lagi anu pemirsa lagi nandur. apa yang lebok gabah dereng kok Terus orang lagi dek nah waktu ini lekat jadi udah saya apik mana terus mulai dingin ya rengenge mulai dingin gak apa serba tuku kadang tani penghasilan ora mesti Iya. jadi yo kudu pinter-pinter ngakal imang uteke Lah engko sing apa nih Mbak Ti? Kayune kuwi kena dienggo bakare jere wong dik bin. Aku pernah diceritani Mbak Ti. kayune Menyok yo, iki saiki iso yo gawe ora patah. penguripan. Oh, menyok serbaguna Serbaguna gawe panganan yo enak. yo serba dadi panganan kabeh Yo. Iki jenenge dadi utri dadi ender dadi mbah apa-apa pokoke nggo lawang Dadi jangan sego, yo dadi- enak. Dan iki enak. So mantune baras pemirsa. Arep mau balik suwe karo nek ning kene enek anu Mbak Ti. sore-sore mripate kan biyeng Iya poso-poso. Dan ning kene iki kebanyakan akeh sing duwe bur dhewe pemirsa. Dadi ini arep ndak kayak nek bur ya Mbak Ti. Ini nek manen niku oh mek tapi gamen garing dhek iki yo aku kok ya arep mek Mbak Ti. iya nah ayo mah Terus pemirsa ya kita lanjut mulai wis oleh menyok sak meniki. Besok jare arep digawe keripik Mbak Ti.
Wis wis pegel Mbak Ti goreng. Semuanya dindum kok sadek-sadek. Ya dindem kan sak tanggane anak ada 5 orang. 5 Lha dindum sak keluarga. keluarga sak kate kok. Ya dadi jaminan we padha pemirsa iki Keripik keripik. dhewe sak enak bar lebaran karek turu remisan ngeloni lodong. Iya. Kuwi isine keripik. Iya. Mantap tenan. Tapi biasanya nek bodo jarang dicekel wong pemirsa. Jar Marneng. dikeloni dhewe karo turu nek wayah nglilir goleki. Temyok-temyok goleki. Ya sementing mejane nek isine ngono Mbak Ti. Ya pemirsa saya sesuk dilanjut meneh. Sekian. Terima kasih. Tuh Mbak Ti tutup Mbak Ti. Piye lah nek to. Ya pemirsa iki selak udan iki wis mendung. Ya itu aku Dulu mau panas soalnya. cukup sekian dan terima kasih Ya. buat pemirsa 2R yang sudah mendukung maupun mensupport. Jangan lupa like dan subscribe. Untuk channel 2R semoga maju. Penontonnya semoga sehat-sehat, Amin. lancar rezekinya. Amin. Anu, gue bendo itu pelanggaran apa ya? Hapus. Ya wis pemirsa ya. Lanjut mulai iki.